alamat. Wa mahyarul ustazi lan anapun utawi milih bayam bagi mongko iku sayuja apa ayah taro yang milih apa talibul ilmi ala ingkang luwih alim walau ro'alan luwih wirai wala senalan luwih tuwa dianjurno milih ilmu milih guru milih kanca apa Make. Make apa kan? milih guru milih ilmu wis mari dirangno saya dirangno milih guru zaman dian niku santri-santri milih gurune dan barangan Mamah dia ustazi lan ana perlu tawi milih guru payambak mongko iku sayuja ya segianya ngono Indonesiane segianya itu seharusnya ini banyak apa ya taruh yang boleh sobat talibul ilmi ala-ala ingkang luwih alim malah roalan kang luwih wirai wala senalan kang luwih tuwa sadurunge ngaji sadurunge mondok ditinjau dhisik musyawarah nang kene guru ngaji ro kampunge nang kene wong tuwane nang kene gurune sing alim famili umpama mereka ngaji nang ini satu tempat Mesir Baghdad ringan dhisik nang kene sing ro Kiai sapa sing perlu barani sing paling alim sing paling wirai nah untuk masyarakat bisa nilai mengtua-tua famili sing duwe ilmu iso dicontoh Yai fulan niku sing luwih alim luwih wirai luwih tua harapan bangun kaya pertama-tama sudah ukuran itu kaliman masih benom lahir alim itu diparani utama no dinimbang sing tuwa tadi alim bae padha kabeh umure nah ono sing luwih alim ono sing nom ono maneh luwih alim maneh tapi tuwa lah iku sing dipikir sing luwih alim sing paling tuwa sing luwih wirai pertama ukurannya ilmu kedua wiraine ketiga tuhoe ngono lho poin pertama ilmune nek gak ono sing alim kecuali nom iku daya sing nom iku dibarani sing alim wong kon golek ilmu ono loro sing alim di sing tuwa sing nom di sing tuwa padha alim wae tuwa Bibae ana sing padha tuwane, padha alime.
Sing dipilih sing wirai. Sing luwih wirai. Wirai iku artine hati-hati. Hati-hati dalam hal makanan terutama ambil duit. Ya sembarang kalir perbuatan. Hati-hati saka sing subhat niku wirai iku. Dalam mencari rezeki selalu cari yang halal-halal. Sing yakin halale. Dalam perbuatan ngono yoan jelas halale kabeh. Panganan ngono yoan. Boleh sing paling halal ikut sing wirai ngono iku. Dengan demikian orang wirai iku kawan kelebon sesuatu yang haram dan bersih. Jadi deh harapan luwih ikhlas, harapan luwih mengandung berkah. Kamah tara Abu Hanifah kaya oleh wis milih sapa Imam Abu Hanifah. Kini dalam nalika niki Hamad bin Abi Sulaiman ing Syekh Hamad bin Abi Sulaiman. Nek cara kene juluki Kiai Hamad bin Abi Sulaiman. Baca kamu lihat dalam angen-angen, patafakuri lan mikir-mikir. Wakola lan jika sapa Imam Abu Hanifah. Wajatu wis nemu pensiun ing Syekh Hamad bin Abi Sulaiman. Sayuran ing wong tua utawa guru kang tua wakuran kang jatnika itu agung beribawa tua, beribawa tenang, kalimantur kang arif itu menyantuni sangat santun, soburan tuh banget cabari. Ya itu guru yang dipilih. Sing tua, lah tua ibu berwibawa, jatmika cara Jawane, lah guru ne penuh wibawa, ilmu ne iso tambah meresap, sebabnya waktu ngaji muridnya mau serius, lah guru ne senang. Seneng guyon biasa oleh kakek campur guyon wis dijapalno guyon itu nangan ya itu Abu Hanifah Imam Abu Hanifah milih Hamad bin Abi Sulaiman mulai tuwae mulai sibawae mulai sifat arise menyantuni ayo men terus sabar waktu itu akeh ulama mau kene bangsat kembali memberi ngaji tapi sahabat itu tidak dua dhewe ngene lho. Waqala lan dikene Imam Abu Hanifah. Sahabat tu wis meneng sapa ingsun. Meneng utawa netep. Netep sapa ingsun inda Ahmad bin Abi Sulaiman.
dalam jaringan Muhammad bin Abi Sulaiman. Indah Ahmad bin Abi Sulaiman. Kota pati maka cokol ke Wengson. Tumbuh, bertumbuh, tambah gede. Asalnya di telinga sini. Terus cokol, tumbuh orang gini. Pondok Imam Syah Ahmad bin Abi Sulaiman. Waqala lan ngendika Abu Hanifah. Rahimahullah muga-muga melaju Abu Hanifah sebab Jawa. Sami itu wis krungu ta ingsun hakiman ing wong kang wicaksana. Wicaksana ku pinter, cendekiawan, yang bijak. Mibu kamari jarban konda kang kanging kira-kira wong bijake tanah Samarkand. Samarkand dak. Aku urung salah siji wong bijak utawa wong cedhek pandai cendekiawan. Sangka cendekiawan ing tanah Samarkand. Kala ngucap sapa hakiman. Inna wahidan sedune wong siji mintola batu ini kan saking kira-kira wong kang numbre ilmu. Wong kang nduru ilmu, numbre ilmu padha ae. Salah satu dari pencari ilmu itu syawarun. Iku wis musyawarah ku ngejar rembutan sapa wahidan ing ingsun fitola ilmi dalam numbre ilmu utawa luru ilmu wakana agamawan kono sapa wahidan iku agama wis ijo sapa wahidan ngeladapi yang kata saya lunga ila Buhara marang tanah Buhara. Tanah Buhara itu tanah Imam Bukhari. Imam Bukhari mulai ramai begini Buhara disebut Al-Bukhari sang bangsa Buhara. Orang kene Rusia itu dia mlebu kuasa Uni Soviet. Dijajah oleh wong komunis. Sadurunge wong komunis Islami kuat Bukhara itu. Akeh ulamae ditolak ilmi krono numbre ilmu. Daiku Wahagaza yang bagi ayu syahira bikuri amri. Iku mangrangno salah satu pencari ilmu, calon santri. Musyawarah dan wong pinter no daerah ini. Sadurunge budal negeri Buhara. Sapa sing dulu diparani kiai sapa? Syekh sapa? Marang kok ditutui marang. Kiai Fulan. Apa mana saya nambah aja dibutuhkan musyawarah itu teliti mana sebabnya saya itu pakai macam-macam profil pondok zaman saya ini. Ono pondok tradisional pondok wong ulama tradisional, ulama mazhab papat, mazhab Syafi'i dulu utama. Ono pondok modern
ana padha-padhae wong radikal, ana padhae wong sing nyimpang dudu ahli sunnah wal jamaah. Kangane kita pe mirip-mirip ae sing diajarno. Namane ono dene ono persis peraturan Islam. Iku wong Wahabi. Itu ahli sunnah wal jamaah. Sing diurangno dari solihin ya. Sing namune yo harfiah barang. Tapi ini mulanya bukan pelajari sesuai dengan benar. Kritik dengan Imam Nawawi yang ngumpul hadis ini. Diseleksi. Ditolai. Keterangan Imam Nawawi, usia Imam Nawawi, Bakarani. Dikene Ustaz Faruk juga nih Cak Munawir. Gus Munawir anu Jumat Injing jam 6:30 niku dikene ngeteraken nikah teng Pasuruan. Nikahan, berapa nikahan? Faruk juga nih Ustaz Ahmad Munawir. Undangan nikahan. Kapan? Jumat. Jam piro Jumat? Jam 6:30. Setengah itu. Orang main apa? Teng Pasuruan, teng Ustaz Faruk. Munawir. Oh. Tapi teng Pasuruan ya. Oh, nang di Pasuruan. Nggih. Oh. Kaget Gus. Jumat setengah itu. Nggih. Insyaallah. Wah lagi Munawir. Nggih, Faruk. Baru. Nggih, Faruk. Insyaallah. Monggo Masih di dalam. Assalamualaikum. Dariku musyawarah. Nah gini wong sing pinter sing ngerti untuk memilih guru atau kiai penting itu. Ojo terus gara-gara kanca moro melor-melor. Dariku ana pirang-pirang pondok sing kajiane mau juga sportif. Bukan untuk mengikuti pendapat ulama-ulama yang ngumpulno hadis iki. Tapi katanya menghujat. Terus dipilih hadis ini tetap nang hadisnya Jamal no. Enggak kalau untuk direken doib moro ngono. Kayak ngono kan Pak ya. Sing Jalarno itu kan. Terus tafsir barang bukan tafsir ulama ahli sunnah wal jamaah yang diajarkan. Tafsir macam-macam. Setiap kelompok punya tafsir sendiri. Wong Mu'tazilah duwe tafsir dhewe, wong Syiah duwe tafsir dhewe. Wong Wahabi duwe tafsir dhewe. Wong Ahmadiyah yo duwe tafsir dhewe ya. Hati-hati, makanya ikut musyawarah. Yang seperti supaya diarahno gini bener ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah sing wirai, sing alim. Wah kaga yang baik, lan ada yang begini. Yang baik saya coba ini jaliro. Yang temu musyawarah sapa wong talibul ilmi. Fi kulli amrin dalam sekabehane perkara. Contoh musyawarah itu biar mau ketinggalan ilmu. Itu contoh positif itu. Kebaiknya
dalam segala urusan bermusyawarahkan. Baiklah wa muka dunia Gusti Allah Ta'ala ilang wis perintah saka Gusti Allah Rasulullah Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Musyawarah kawan musyawarah dilumurin dalam pira-pira perkara. Kanjeng Nabi ngraketno gawe sering musyawarah nek ngene para sahabat. Bukan undian. Walam yakun ahadun ali ora ana sapa wong siji akta iku luwih pinter pindu di bangsa Nabi. Kau nak wong sing luwih pinter karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku gak ada ngaji, gak ada belajar. Tapi ini ilmu ini cerdas. Kau nak Kanjeng beberapa hadis Nabi disusun juga Kanjeng Nabi bisa bersajak. Padahal kalau belajar sastra narapun Kanjeng Nabi ku ngono pintere. Diperintah Gusti Allah musyawarah. Wa ma dzalika lan seperti mengkono-mengkono kang tinotur. Umira den perintah supaya Nabi Muhammad musyawarah dengan musyawarah. Maka nalan wis ana sapa Kanjeng Nabi. Iku yusyawiru musyawarah sapa Kanjeng Nabi. Ashabahu yang kira-kira sahabat Kanjeng Nabi. Fi jami'ul umuri dalam kabehane perkara. Perkara-perkara sing iso dimusyawarahno. Ya iku selain perkara hukum, lain hukum sing jelas pasti halal haram. Ya iso musyawarah maneh. Langsung teko Gusti apa disampaikan Kanjeng Nabi haram iki wajib. Perkara-perkara sing dimusyawarahno hatta waidal baiti. Hatta waidil baiti sehingga pira-pira kebutuhan omah umpamane kasih tuku panci kayak tuku begagal omah musyawarah para sahabat tuku sing kapiro nandi mereke apa mereke model ya apa lawan kene kon musyawarah udang-udang sing apa-apa cap gajah apa cap kangkir semua cap gajah kebal spesial kebal ini dari gajah hutan spesial kebal ya ini orang wakai gitu alat masak nah kon iso oleh informasi hidupi sing apik sing murah sing cepat ekonomi kalau alien karo baca lain masalah aku mata enggak ya kudu musyawarah pemane kon masalah golek ilmu itu masalah penting iku. Nah, cocok. Wong tua wis ngertui. Ya itu. Kau udah nolak kontak. Nah, nolak kontak kan. Tapi harus akhirnya. Terus madhep wis ngene ulama sing dipilih mau iku. Mau dak kerajaan digerakkan kerajaan no tujuan.
Rupanya golek ilmu iku. Wong alim karo mau wajah, wis dikira kepali karo mau wajah. Artinya karo mau wajah iku muga-muga mulyakaken sapa Gusti Allah. Wajah wing wajayani. Sahabat digawe donga ora juga anu. Abu Bakar Umar Siddiq Utsman Jowo anu ngono. Saya ali digawe karo mau wajah. Muga-muga mulyakaken wajayani. Mulai dari itu tahu delok tahu delok zakar dhewe gak tahu di tengah apa mana gitu uang jadi ini dinali Ma'alakamru'un an masyuratin an musyawaratin orang salupung siji saking arem musyawarah kusara kira-kira binasa hancur binasa seseorang tidak mungkin binasa dikarenakan bermusyawarah mulai musyawarah oleh keuntungan India. Inilah dapatkan rojul kok lanang. Ono iku baca ungkapan. Rojul kok lanang. Wong lanang cara saiki. Wais rojulen dan setengah lanang. Setengah lanang ini bukan berarti banci bukan. Bukan waria bukan. Setengah lanang ini separuh lanang. Kurang jantan. Tak utuh. Nilai dia separuh. Regane separuh. Wala saya, lan saya. Orang itu apa-apa lah saya itu. Kan bangku macam tu rajulan nisfu rajul la saya. Farajul maka utawi wong lanang man lahu rayun. Laki-laki yang penuh, laki-laki secara utuh. Iku man wong lakukan iku jeman rayun utawi cor. Cor itu pendapat. Dia itu punya pendapat. Pendapatnya api. Soibun yang benar. Pendapatnya selalu benar. Agar pinter banyak nih. Wa yusawiru lan musyawarah sabarajul. Nah, orang yang punya pendapat baik, pendapat benar, lalu tahu bermusyawarah. Yaitu rajul, laki-laki sejati. Laki-laki seutuhnya. Cara saiki. Wadis pura lan utawi nisfu rajul iku man lahu rayun soibun. Wong kang iku dreman utawi cara kang bener. Dia punya pendapat baik. Pendapat benar. Walakin la yusya. Lan tetapi ne ora musyawarah sapa man. Kang musyawarah re. Pra dhewe. Pendapatnya api, bener, tapi aku musyawarah. Baru kau wedi cepat, wedi tentang ngono bae. Enggak, dukur. Berarti kurang beranian nih, kurang gentleman. Makanya tidak disebut rajul, disebut nisfu rajul. Setengah laki-laki. Lahu Aul Jawiru. Untuk wong musyawarah sapa rajul man. Walakin la roya lahu. Tetapi ne ora ana wicara iku maujud lahu duwe man. Dia gelem musyawarah. Aktif musyawarah.
Tapi gak duwe pendapat deh, katut tok. Sergep musyawarah tok. Jadi pendengar Ayo ditek. iku nisfu rajul jenenge iku. Yang paling utama ya rajul pendengar mau ya itu. Pendapat bagus, gelem musyawarah. Wah, sayang, apabila saya iku man laro ya lau. Wong laro ya lau kang ora ono cara iku maujud lau dhewe man. Wala yujawi lan orang musyawarah apa. Wong gak duwe pendapat. Kadang duwe pendapat bener. Kakek musyawarah pisan, kakek kowe bukan apa-apa itu. Cuma ngerame dunya tok deh. Ulu-ulu undi. Kamu kan dadi ulu-ulu undi. Jadilah rojo sejati. Mang itu pendapat bener belum musyawarah. Kala Jabar Aswajibu Bismillahirrahmanirrahim. Jabar cantik Jabar cantik dan Al-Qawli rahimahullah. Imam Jabar Sodik di goreng ini Imam Sufyan Al-Qawli rahimahullah. Syawil di Amerika musyawarah sira dalam perkara ira. Maladina yakhshawna pertanyaan wong akeh nek bisa maladina wae bisa. Iki lho. Pelajaran teko wong alim mung pinter. Kok Imam Jafar Sodik. Lakon musyawarah nek ngene wong akeh sing tidak bisa apa. Maladina yakhshawna wa ta'ala. Lakon musyawarah iki bareng wong kon dijerumus wae iso. Arep brandalan kok jamu sawah, ora. Kon dipelonno. Sing nemu plek. Kayak gitu dong ini sebener. Wong sing dina bisa wong sing takwa, iku bisa sawah iku. Dibuka plek aman. Wata pilih utai nudre lemu. Minta lemu ri besar iki perlu ri perkara. Pas abang akeh-akeh umur perkara. Justru golek ilmu iku perkara sing luhur iku. Pakaran mangko ana apa musyawarah bi dalam nembre ilmu. Ahamai iku luwih penting. Luwih wigati. Luwih wigati karo micati karo kuno. Luwih penting. Kau jabat luwih wajib. Kok lagi wis ucap sapa ngendika sapa hakim. Ida zata tekalari budalan sira utawa bunga sira ila buhara marang negara buhara wa ta'jala susu sira pilih pilih dalam wirawiri nyala imati marang kira-kira imam wamkus lan menengah sira sehari ini dalam rembulan hatta tamala sewa kenang ing sira wa takhtaru lan milih sira ustaz ing guru. Ya jadi juga gua ngaji gede. Tolong santri budal buara. Bina saja ambil hakim. Mau langsung ngadep ke sini guru. Renungono si orang pulang. Telitiun. Wis tadi pilihan kok. Baru kan madep Bruno wis madep tangan le. Buka kita balik. Iya. Saya gak salah dia langsung ngadep moron. Kak cocok kali wono, kak cocok karat karit. Kain naga mako juri roi pizza harta terlari lunga sira. Kira kali men marang wong alim. Bapak dalan ngaji coba sira bisa dirawan ngaji.
iku nyorok ngaji nyorok duwe kudu nyorok ngaji maju ngaji ini lho ngaji sorokan iku ngaji jen mau bentenan niku kon moro-moro nang ngene seorang guru moro langsung kon moro ngaji maju ngono kuwi iki bae tak cocok ya apa kan berubah malah dibuka kadang-kadang orang gak wakil ngira apa darsu oleh mulangi ustad langsung kon milih satu ustad tiba-tiba gak cocok tidak mengagumkan cara mengajarnya tak paham kata tuh kalau mau kau dapat tinggal siro gue ustad wajah siapa budalan siro lu mau siro ilahoro barang ustad yang meneh kayaknya kau tinggal gue mau kon lu ngalih nek kene guru lain ngono maneh gak cocok maneh ngalih maneh balai barok kula kamu kok ora diberkati apa ora kagduwe ro ini dalam ilmu kita alumni dalam ngaji kayak itu ae barok gak kira ngono mau padahal mal muka ngono sira bisa ini dalam bulan ya dalam guru wasan bin musyawarah sira hatta lata aja. Sego ora haji coba sira. Ora butuh coba sira. Ila targi marang ninggal ustad. Wa ibradilan mengo. Aduh saking ustad. Gabru kok tidak gabru mengo we. Patat buta mengko tetep sira. Sabate tetep coba sira indah dari ustad. Hatta yang kuna sego apa ta lu munggah ngaji ro. Mubarkan iku diberkati. Tambah suwe madinang seorang guru tambah ke barokae. Watan tapi alang-alang mau aji rokin iki. Dia mika kawan ilmu iro kajur nalake. Wa alam lan ulwa sira. Ya anda sabra. Sabar jure sabar. Ibu. Bata la tetep. Atlun kabiro niku pokok kang gedhe. Sabar tekun tetep ajek nang ngene siji guru iku pokok sing gedhe iku bijamil muri ing dalam sekabehane pira perkara malah kita bukan kita pilih sabar azizun iku longgo sama gila dikulen ila sila barokatu wa alam bisawab Cis bonekanya Cis bonekanya Cis Cis Dijari jamin